Kok sak dianteng mriki pun dangun apa? Aman. Oh, dadalemé pundi? Lamper. Lamper. Oh. Pundi. Biasanya kalau nak mriki kok mboten nonton jenengan. Oh, ki jarang tapi kan nak rene ora tau petok jenengan agek iki petok. Cobi niku jerone dibuka isine napa mana? Nah, ben ketok lah. Nah, jerone napa dengan kan ketok. Niki dodolan napa mawon niku? Lontong pecel. Oh, rujak. Lontong pecel, petis kangkung terus napa sate kangkung barang niku? Oh, sate. Sate keong. Lah niku mangke diparingi napa niku? Tauge. Bang Turi. Non cipir. Kenikin nggih komplit rapopo terus dongi kates rapopo. Niku kaya kaya kates Jepang niku. Niku. Oh, bayam. Bayam rasa wis kuwi, bayam. Kangkung rapopo. Sudah napa dipisah sembelih? Campur ke mawon mulai arep dimplok. Oh, nun? Pincuk mawon Bu, ya pan mriku lah pangan di pangan dalan senene wong ah. Tabrak motor malah. Ini pangane. Malah bang iki mana teng mriki mboten teng dalan. Dalan tabrak motor ah Bu. Wae. Ibuke iki mung tak mantu malah. Lah. Nggih. Wis pokoke teng mriki sak ana dimplok teng mriki. Nggih. Pokoke pecel ning ulek nganti emu. Leng ngulung nganti muser-muser nganti godhonge ngelu kabeh. Leng ngulung nganti muser-muser. Dinas Semarang, Pak. Semarang. Wis sambele pun nganti ngelu niku, Bu. Sambele pun nganti ngelu niku nganti mubang niku. Arep gue pedak ya halus. Oke, nah arep gue pedak kudu halus. Wan dimplong kok dimamah malih kok. Dimamah malih ora halus-halus. Kuning mung tuku. Kok ilate malah lali iki jane di anu ki kacang apa udu iki ya halus men. Ya. Ora suka cekap. Nun. Cekap malah. Oke, ndak badhe warak semua lah. Ora iso ngaku malah. Sokol. Kul sembarang buyan kula. Bayi merah sawis. Kok panganan wong desa duyan kabeh. Kula gak asli desa kok, Bu. Nah, Semarang mriki ana awet taun 90. Asline nggih bojo. Bojo. Lah teng mriki pedang kula Bu. Okay. Tahun 90, Bu. Biyane pun Semarang. Oh, nggih ra. Pun putu-putu, Bu, kula. Putu-putu, Pak. Ono bis tunggal. Oh, lah kula. Nggih. Kula pun 3. Oh, kacek siji, kacek loro. Nggih, kacek loro. Putunya saya si alih. Nun? Sekolah dereng. Putu nih, ayo dereng nembe yuk. Wah mantap tenan iki pokoknya. Mantap tenan iki. Pecel lontong pecel guys. Lontong pecel gaweane Bu Sinten iki. Bu Sinten. Bupainem kira daleme lamper lamper sari iki. Lamper mijen. Mantap pol. Di lontonge pecele tak fotone sik. Jebret.